Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nugroho ki masing-masing Gusti Kang Maha welas masih. Ngaturaken amit pasang kalimat tabib mugi tinebina saking tulak sari tinebina saking siku dendane Gusti Kang Maha kawasa. Mliginipun sengene para sepuh pini sepuh aji sepuh telah para pepunden ingkang satu lubeng darmaning pitutur ponok ing pamamasan tansah kinabukten para alim ulama kiai dalah para santri kang rinten dalu tansah sumandhi kitab suci Wahyu Ilahi minangka pintun kebating manembah mringasane Gusti ingkang kula panjenengan sedaya tenggo pituwah pituhipun para satri nagari pangemban pangembating projokan dumawa wonten laladan bumi desa Bogorejo saking kecamatan Japah Kabupaten Blora Sumrambah Bapak Kepala Desa Bapak kami sepuh, Bapak Bayan, Bapak Carik, Bapak RT RW ingkang boten saged kula sebat setunggal Bapak setunggal ikatan sah kinabekten para rawuh kakung miwah putri ingkang Bapak seluruh dahat kali murdan ingkang krami boten kata lumpen kadang muda werda tumaruna ingkang tansah winengku ing bagya lan mulya ingkang sepisan monggo sarengan menengku puja nyuwun Gusti ingkang lir jagat niki Allah Subhanahu wa taala ing mriki keleman jenengan sami pinaringan rahayu kali sing rubito sehingga saged makempal dados tunggal nyawiji dadi siji wonten dalemipun Bapak Surata dalasan Ibu Lestari kanthi ndherekaken niki panjurung donga pangestu kaliyan Sri Atmaja pinanganten saripit tim Raka Mas Bagus Setiawan Hindrayana ingkang jinatuk rami kaliyan Mas Ayu Fitri Handayani mugi tansah rahayu kali sing rubito dados keluarga ingkang sakinah mamadah tuwin baromah saged nyendang agung nyanggar waringin enggal-enggal pinaringan kencana kang bisa tata jalma kang wujudipun ponang jabang bayi ingkang soleh dalah solehah amin ya rabbal alamin boten kata lumpan selawat mliginipun salam atur junjungan kita niki sekarang jagat mustikaning bawana Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kaliyan panjenengan sedaya tenggo sapatipun wonten ing jaman kiamat samangke amin amin ya rabbal alamin ugi wonten ing dalu punika makarya sinarengan kanca-kanca satriya nada campur sari niki kang mijelpi dalem saking laladan bumi Bogorejo saking kecamatan Japah Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani niki kaliyan Mas Ayu Ririn Jelideng kadherekaken dipun sengkuyung banturanipun wonten HS Audio ugi wonten Mustika Video Shooting ugi wonten ing dalu punika kalebetaken presiden tuwin marangga ingkang sampun siap segonglipun manah panjenengan sedaya wonten setunggal kalih 3 sekawan gangsal cacahipun wonten Bayu Devi Asmara Zeni Arofa Yanti Agustina Nita Tambayong dherekaken wonten Bayu Koir Milgaya kanthi mangucap bismillahirrahmanirrahim salam tinar buko salam rahayu salam all artis sinaran kanca-kanca satriya nada campur sari sumangga Sugoto tari joget gandong mari kangen kadherekaken wonten Bayu Zeni Aroma
salam all artis silakan Jakarta Satria Nada Campur Sari. Neng atiku kali
matur sembahipun ingkang tanpa bidan. Satria Nada dherekaken matur sembahipun ingkang tanpa bidan niki olaris pambuka saking kula sakonco dherekaken sedaya kemawon saking para tamu